Bathara Jonggrang dipinangkani. Nah, Nggih, cancuke tanggung. Mamak jelong pisan tok Jadi ora marung ya. iki nek cara anu iki kagol, Mas. Kabel. Kagol tenan iki. Kene au. Sido iki Mamak jelong tok. Iki kan tak edit mah ngomong lho wis ra sida. Ora wis ra sida. Duit saka sapa? Iki mau saka Bapak sapa iki? Apa? Bapak Kus. Pak Gus, Gus Bebe. Kus. matur suwun nggih, Pak. Nah, iki mau diparingi bebunga. Tim didumroto engko. Dumroto karo? Maksudnya iki ya kuliahane didumrono. Oh, ini berarti gitu lah. Karo Mas Mas Bebe, Bareng. nggih matur suwun. Mugi berkah barokah. Sayanipun ora lokak ning tambah kebiak. Amin. Laris. Iki pokoke mbok menawa ana meneh kok didumke. Didumke golek kas. Muga-muga sok kumpul 11.950. Nah, Kota kuwi. Yo kas ya wae jan kas terbesar ya. Iya. ha iya. Iki mau ya saka Kang Boleng ya jaluk iku lagu baju Oh, loncah. baca loncang kae meneh. Mbak Ayu ya bisa lho Mbak Ayu. Lah mau sing lelo-lelo. Lele-lele dong, lele-lele dong. Tak lele-lele tam ngomong sapa? Lele-lele dong. Iki dari Mbak Intan. Saiki ana sing Mas. Iki saka sedulur buku Mas Madyo uga nyuwun. Langgam rengu. Oh, nggih. Kon anu Mbak Oriza. Nggih, siap. Yo saiki adegan Cantik. si apa? Pak Reso Permito, Nggih. Bapak Suparyanto. Ini tak lelo-lelo itu. Simpan, Mas. Intan, Intan Hardi. Abi Sundari. Ayo Mas Intan. Sepatu jam. Sepati cok, musik ini lho, di sepati aja maju. Sepatu jam. Aja ke susu. Ojo ke susu. Aja ke susu ngaten. Ojo ke susu ada. Yo. Wis rae. Tetap gawat. Yo wis meneh iki. Wis. Kagol wis wong loro iki aku. Ah, biasa kagel. Lagi sinden saka tlatah Kulon Progo. Iya. Enak. Yen asline saka Debak. Dipek. Bojo, wah iki bojone seneng mancing, Mas. Oh, Bojone anggere mancing iki mesti ngematke intan le turu. lah kok iso? Nek intan turu ning ngiwo, berarti le mancing kok wangsane ngiwo. Wangsane ngiwo, mesti oleh ya. Mesti oleh. Nek intan kok turu ning nengen, kalau wangsane nengen, pas mesti entuk. Nek kok intan ngata-ngata wis ra iso mancing. Apa kok sing mancing? Ayo kesel. Aku ini mulut terima rasi domi yoga. Nek apa? Hah? Lah apa nek bloma? Ora sidam wiyaga. Lah iya kuwi anu pantangan. Lho, Pantangane saka simbah-simbah Ya, gen. ngopo ya? Aja nganti lunga. jangan dilungok kesempatan. Nek mengkurep, Hah? nek turu mengkurep. Lah iki. Nek turu mengkurep le mancing ora bali-bali. Ayo. Paling kebalik. Balik gringingan. Dia Mbak Intan kan minangane pamundhut tak Tak lelo-lelo dong. langsung apa bawa Dibawani no. nyekel kuwi ra apa-apa Mbak dicekel kan. Lah, mulane cuma ada piro? Telu. Apa arep bawane apa? Gadget. Apa? Silvi, Pak. Oh iya. Lu nganggo notasi ra apa-apa. Kan kira apa-apa jenenge wong ya ora apal iki ra masalah. Iya, Nek. Kae
ya uga ana sing apa ngirimi nawala dari Pak Surya. Pak Surya Mentak Rejo ngendak Kulonprogo nyuwun caping gunung Mbak Ayu Purwalestari. Saweran siap mau jogeti. Wah, wis. Oh, oke. Monggo Tanjung Gunung. Tanjung Gunung mbok kok ajar gede. Lelo. Alelo. Apik banget. Ora dadi vokalis. Amah, bayang yo vokalis ya. Pak Surya, Sesuk duet lho ya tadi. apa lagune Bahtera Cinta? Bahtera Cinta. Apa? Baterane apa ora? Suarane apik ora dadi kernet sampean. Kenak mablak bundulmu. Sesuk duet karo aku nang tan kono. Ketane ndi? Nang apa daun laut. Ini enggak apa. Kuwi pementasan. Pementasan anggar bro kok nyanyine jaring tawang. Yo. Tak lelo.
Ibu lan Mandoyo. Iya ditunggoni mantan gentone lan Mandoyo. Jakir. Panyuwunan ya saya suwe saya akeh Mbak Tati. Oh nggih, kok setunggal bapak setunggal dipinangani Mas. Heeh, iki pokok aja nganti gawe kuciwa. Nggih. Iya, apa iki ulos iki. Ulos. Wah, iya. Ora kaya tanggal 12. Ora. Engko yo ning arep. Siro lupa kornem itu. Nah, iki minangkane iki saka Pak Suryo iki capek gunung. Sampai gendong sinten? Lah sing diratake kabeh. Oh, Sapa, Mas? nggih. Saka saka gegote sinden sing kula bumi. Oh, bawane urut. Urut. maksudnya. Bolone urut. Oh nggih. Ko, Bayu ko nek pas. Baik sampai gunung bos, sabar bos. Ayo. Sing mau apa mansuri? Iki saka Upras, kok dijenggleke. Paling sampai gunung iki udah. Sampai lawan tuh. Apa Pak? Ya. Ayo capek dulu. Nggih. Lah, capek gunung yuk. Dipinangkani sesuk sing tuwa sithik. Saben bengi Jenggleke yo. Wes. Iya. Sekarang sing kopak. Ngarep bumi ra kompak. Iki gerane yo ora kompak, kono ora kompak, gerane ora kompak, dalange ora kompak. Ulane piye iki lerep krasa? Sesuk latihan. Kapan ta bentar meneh? Pentas meneh sing rada sawetara itu nggak ngomongnya dalam terus ya. Oh, lah ya. Kowe kok guyu, Pras. Iki sih kowe ya. Jalan pendak suro. Ora, Mbok. Ora. Nek biyen dalan kapan ya? Nek biyen setelah dalam pemilu. Pemilu. Saiki wis ora. Saiki wis ganti nek dhisik Kikeswan cermo pemilu. Saiki ganti. Kikeswan pendak suro. Alhamdulillah disyukuri. Ora ayo sampeyan iso kula makan dalan bro. Tak prajake Mas kono-kono sih. Ya, saka Mae. Mae, yo. Ayo, Mak. Sinden lembah manah. Tak dikene luwe ra ketok. Biasane mik, Mak. Ora. Ora. Ayo, Mak. Raji semono kok. Kurgirisane kok ya, Mas? Ojo ngece, Mas. Iya. Ciliko sing penting ngatos bahkan buat sampean jupuk anom. Ayo. Kok apa, Mas? Kok apa, Mas? Sing penting kok. Sorry. Ya. Maksudnya
Sapa sandine? Sandine. Oh, kebak piye? Cimuk, ayo Muk. Ayo. Ora iso gagas. Mu, ayo arep dikebaki lho. Lah, wis ora iso kebak. Ya kuwi malah wis kebak kok ya. Wis kebak awake ngebaki gon iki. Cimuk tumpeng-tumpeng. Ya Muk. Ditata lambene Muk aja. Iki aja nganti kolu. Iki biasane gawa mik dhewe lho, Mas. Apa iki? Lho mik pingae apa? Oh, wis bablas wis kolu. Lah sintek ilang san. Ora sinden kok entak nyemek iki ya. Sinden apa? Lah ayo wae, ya Muk. Lah ketok. Mas goreng. Ah, Demeh, apa? Demeh seneng bang cimuk langsung nyipurake lho kendang iki. Ini apa ini konconte? Konconte. ya nek disene ojo. Bare ini nguyuh ngono kuwi. Pajake kire wae nek kuyo ngene. Masa jengleng kok dadak di pekangan. Ayo Jenggre iki ngumpul. Lah iya kok. Kangkang. Jengleng kok pekangan. tandrang tunggal pas kene pas kene kene kok. Oh, yuk, jengleng endi? Ayo ayo. Tapi ya. Ayo wong ngarang aku dudu rombongan. Ah. Aku ngumang sani. Rombongan laler goyo iki. Lang. Mandoyo. Mandoyo. Jenenge kok ya angel temen-temen telan. Lah asline gampang lan mandoyo mergo lambemu sing angel. Aku ya angel kok lar. Karawitan lar Iki mandoyo. galane almarhum bapakku aja ngece iki gawe diprehatinke biyen. Iki ya. Hmm, Nggih pambutan Bapak. bapakku wis mati. Wis meninggal. Ya bapakku. mana minta maaf Nang kuburan. Aku ora kemerungsung. Minta maaf ya ora tak usul. Iya. Ya siapa kuwi? Wah, mami. Lah mami. Mami, mikmu tak pinjem aku mau pinjam ini enggak mami? Jamangan kok malah Oh, di jamangan karena aku malah geteknya cimuk bae lho. Piye. Iki ki namake. Wah, kok padha ya ngono. Ora lho, iki barek apa ngono. Kula enggak teke ora mangan bae. Lah adine temen iki lho. Lah kowe iki nek melu liyane nganggo softland. Ah. Ben ketok cantik bareng melu sing lanang kok kacamata. Suwe. Hah? Suwe. Wah, duh softland iki rega piro to, Nduk? Lah wingi men 30.000. Wah, isin aku. Lah lemu kae dhuwit yo mung 50 kok. Lho piye carane kudu golek tombol? Aja wong aja mung jagake wong lanang. Kepiye carane mung ngasah budi mulih kadhewasan. Lah apa gunane duwe bojo? Agone iki bojo kok nggo pres-presan lho. Oh, lha piye? Oh, gelap. Tolong, ini bukan masalah keluarga, ini adalah sedekah bumi. Jenenge wong lanang iki kudu ngayani sing wedok. Kuwi lho bener aku kok kaya duit aku, bener. Nek dadi wong lanang kudu nganyani sing wedok. Ngayani. Kayane batin. Jenenge nek bojo iki ora gur batin, lahir batin. Nah, dene komen kaya banu. Lah ngemu kon manggon nanggonku ora takon bayar wis pira-pira. Lho awakmu ki ya nunut ta padane. Piye mau kata-katane? Manggon nanggon. Manggon. Ora takon ngontrak iki wis pira-pira. Kowe saiki nek tuku ben wengi nganti pirang tahun bobojoan ngene gratis lho. Narik ayo piye? Coba kowe. Aku nang wetan kuliah gratis. Jebul iki wingi anu saya nang kono pamite iki petang dino iki prihatin. Jebul iki petang dino kowe itu gratisan Mas. Mulane kok betah. Keguyon. Keguyon kok tenan.
guyon. Ketoke tenan. Ora, aku ora tau lunga-lunga ya guyon. Aku lu bojoku sakit apa pada Roma. Karo Mbak Salam. Ya bacane Bu ya. Durus Bu. Ora wis rasa dulu itu durus nang omah. Kita mawadah warahmah wasalam. Pandine. Lambemu barangku. Ya bojone ngambek-ngambeke. Kowe kok dibijat netizen meneh. Inggih kakak. Apa iki diset to? Diset kene apa? Ya ayo iki ngene kok garane iki ajeni ora kowe enak dudunge modal kowe angel. Ora. Kejane ngono iki tergantung bojone ya. Bojone iki kira-kira pantes diajeni ya diajeni. Jenenge wong lanang ki mbok ape golek kudu diajeni. Pira? Maksudnya ra pira-pirane iki kudu wong wedok iki kudu manut dawuh miturute wong lanang. Oh, nek ora nang kleru ya tetep kudu di. Heeh. Tetep diapura. Segane wong wedok iki nanggone wong lanang, segane anak nang ibu. Ngono lho. Kita kan nembang ora. Sida. Yo, Gumi iki ora mek. Ora, wis iki mari. kudu ra apa-apa, Mbak. Kowe aja nang laut, Mbak. Lagi sikile ditekap ya. Iki karo nyambut loro lho, Mas. Kedun kok. Mbok mau ki wetenge tinggal omah kaya dadi ki ben ora tengen kene kok gowo. Soalnya iki nek makan itu hati-hati, ora apa-apa dipangan. Kowe oleh perhatian kowe bojomu. Bojomu, ora bojomu meteng nang omah to. Sing ngidam kok kowe. Sing mutang-mutang kowe. Sopo yang ngono iki iso? Bisa pancen bisa. Ora, ayo. Mulai ya Mbak Arisa nembang. Arisan Mbak. Apa? Wis pirang sasi Mas? Dawane 5. Wah bojoku ya wis nganu wis 20 tahun. maksudnya meten dulu. Wis pirang sasi. Ah bojomu wis pirang sasi ya, ayo. Papatan sasi ya. Wis tak tajake nganggo banyu suci perwito kenthel ya. Perwito rasa. Ora wae. Engko nek aku muni sari iki nesu ya. Kok bisa? Sari iki nek rasa kaya perwito rasa wae. Aja perwito sari Aku aku mau dengan sari. aku mau suruh muni sari. Apa kan asal yen-yen kok piye? Aku di WA iki suruh ya. Aku gak bakal mendua. Ayo Sa. Panas. Kita Ora menduane wis mendua. Man 3. wis ya nembang ora sama. Setelah Maret kan Oh. nyambung. Apa ya iki ketok apa ya? Apa? Lah. Patas. Panas udan. Yo saras. Panas udan. Udan panas. Angin. Ya, nutupi kamera. Panas udan. Udan panas. Adikku bulu yo ayu tenan kasih aja oke iki. Iki penae adikku. Alah kok iki radio Pakai tebel. dianggap sedulur. Gue tenan ki omahe tanggoku iki bisa tunggal prah. Oh, aku nek karo Intan ki bagus sedulur berarti wis sedulurku ngono. Ora nek entar digo apa-apa. Sabun rasa. Aleng-aleng. Sambung kos. Tak duduk.
kira swara Mas Katno. Wah, alhamdulillah. Ditugoni karo Mas Katno ya di dalam keraton. Keraton Ngayogyakarta. Sing siji Mas Wadi. Abdi dalam goib. Nenengan ati. Hah? Margane Nenengan wong loro iki ketaen. Wis lah Mas Katno ora ngerti dhewe to. Wong iki ora gelem pesaing. Oleh atas ya. Wah, atos. Mana ning atus sunan jadi ya iya kok. Iki kete bingung dhewe. Liane do ireng do coklat iki. Lho, trek. Oh, iki sing trek. Terang iki. Rojo. Raja iki. Rojo. Oh. Riak di dalam keraton, jadi alhamdulillah di dalam keraton ya ora barengan ana acara. Oh, dadi iso. So, tidak. Iya. Ya, Ayo misoan. bisa dua mat-matan. Ora nenengan itu terus kait-kaitan. Cuma diambil lagi. Ayo bos Wadi iki nyegrok wis mari lho. Wis, nek rumah mau rasa makan. Ayo. Ya. Iya diberkahi sing gender Pak Sanyo. Oh, Pak Sanyo kok muda 6 ya. Ayo. Ora nggo kacamata ya. Sehat-sehat ya Pak Sanyo. Oke. Aku kok copoto. Aku kok copoto. Oke, ya. Yo. Ayo. Kita Dintan bane lho. Dinteke aku seneng kowe iki. Nadia. Capek gurune bendo lenggah sithik. Oh, bendo ora kabeh-kabeh terus do nyanyi ngadeg. Sapa sing arep tok aturi mah dene sing kula dhewe. Bu Prastini aku bendo. Iku srawung nek aku sik cilik. Saiki aku mundak gedhe kono ya tetep cilik. Isu-isu dadi kurcaci. Ya ora sembrono. Ayo, Monggo Bu Pras. yuk, Pras. Ibu Pras. nih kayak apa? Ayo ngambil kok nyang-nyangan malah. Iki mau permintaannya piye? Hah? Lanjut, bapaknya. Oh, joget. Ngadep yuk. Yo, ngadep yuk. Iki mangko ning pinggir pojok kanan piro? 100 piro? Ayo. Yo, tak ngadeg 100. Lumayan ya. Tanjange, Bu. Tanjange, Bu. Iya. Terus Iki kelingaran ya senang rendah sing. Oh, ayo kan. Nah, Penggemarku yang pengen-pengen. lah iya. Sing nom-nom ora sudi bukan kowe. Harus tahu apa sih penggemar. Nah, itu kan menghasilkan. Lumayan. Ojo ya, aku mau sih. Bu, lumayan lho iki nek nggo watuk copot. Wajib. Ora bersih lho. Oke, ayo dulu. Tunggu sedih. Mobil
suwe-suwe. Edan mana? Hah? Terus ngambuk banget. Ora-ora yang pipi. Pipi bokong banyak. Wah, batu lu. Nek pipi orane nek bokong mah dinekke. Presiden Edan. Ayo Amerika. Aku sih dia loro. Hah? Kene yang maju-maju. Alah, suapo-opo. Ora kok tuwe masih tutupi yo. Ora kewan. Apane kaene? Ayo dulu arah ayo. Jangan gonyanya. Ora gonyangan. Iki ati tutup raiku, jare kei fotone Dewi Persik. Dewi Persik, Dewi Persik. Kani, Mbak. Pun, Mbak. Pun, Mbak. Pun. Iki uga. Mun ya. Sudah ana uga. Ingkang sekeca. Iki Mbak Tatin. Piye? Iki uga uga. Ya. Ora uga ana pamundhutan. Bisa kok Sugeng adalah Mbak Tatin lan Mas Gareng. Ajeng dulu lagu Sambal Kemangi. Niki saking Pak Yono warga Ngablak RT 05 Sitirwoyo Pidungan. Saking ngablak ya. Ngablak. Sing iki. Derek dedonga mugi panjenengan sedaya pinaringan sehat, panjang yuswa, jope lancar lan ampun ninggal. Nggih, mugi mboten Pak insyaallah mboten Pak. Tenang kok ora bisa. Iki tenang, ngablak yo. Tenang nganterin ya. Tenang nganterin enggak? Tidak. Kemari kalau makan apa dulu. Oh, wis kepareng nyawer. Nyawer kita. Terus iki tulisan pabrik. Pokoke tak kei. Oh, nggih siap. Ya, iki Mbak bisa digunke. Oh, Mbak Risa mau Haris ya. Panas laku. Selamat malam Mbak Kati. Selamat malam juragan sapi.
Jereng. Juragan sapi. Kok juragan sapi ngerti tak? Sapi lokek. Dan mana sapi dari mana? Dari mana lah? Wayangan. Biar zaman dulu Pak Seno rak beladokan ngantuk kan. Biasanya rak meres susu sapi ae bisa. Ini saking ngantuknya sih di terus kleru susu lanang. Sapi lah. Banyak susu lanang ayo. Pacar ini. Dalam ini lucunya yang ini ki. Lucu kupingnya kleru ya. Sik toh. Sapi kok gak susu Berarti ini pengalaman bojone. Pengalaman ro bojone agar balik tanggapan terus ngene. Anggap dalam isbane sih omong kleru. Ketoke iya ketoke ya Mas ya. Eleng-eleng yo padha lima. Tujuan zaman Pak Seno lakon iki sodian. Guyu tenan penonton iki guyune kok kleru. Jadi kleru sapi lanang. Sapi lanang. Orang-orang kleru susu lanang. Ini susu lanang ini. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Nyebut Mas. Salam. Nangani pangudhe Mas Marjio. Pak Marjio Wis kok. kepareng nyawet. Rengu. Nggih. Kok pinten nduk tak. Nduk diparingi bapak ya. Bendino kok rengu to Pak Marjio? Wes senengane kuwi ya. Apa-apa sing penting menghasilkan. Nggih, Pak Marjio. Pokoknya belum aku ki kurang kepiye to. Kurang bagus. Bagus wae wow bojo gue. Aku ki nek untuku apa? Bu, aku sesuk dhewe tak nambahke itu. Lewat sulan ki. Iya. Ngopo kok dadak nambah itu? Aku Bu, nyenyumi sapa? Sing nyumin sapa lho? nyumin. Lah nyarek ngandani nyenganda. Ala. Mangan, pemangan. Lah nyarek senyum lah nyenyumi. Bahasa tidak lazim. Nyumin. Nyenyumi. Kowe arep senyum karo sapa? Tebar pesona karo sapa? Ora oleh. Seneng bojone bagus iki. Anggepe aku iki nyari-nyari kok. Alah. Ra. Baju cempolo. Bajul kok cepolo iki lho gimana iki ya. Yo sak nembang sak. Iki kok nek lakon aja ganti anu lho ya. Kok digantekake kanca-kanca. Memanismu bara hati. Apa-apa sementing payu-mayang. Ayo. Kelebihanku. Daripada ini pramennya ya lumayan nonton dan saya dari dalam ini pramennya ya luar biasa. Oleh transfer itu. Oleh transfer. Ayo lah kamu ya. Oleh Pak Rizky, terima kasih Pak Rizky. Pak Rizky, aku ngerti-ngerti kok di WA Lisa. Mas, rekeningmu piro? Oh, semene ya. Langsung bojoku tak tukoke lele terbang. Ibu ana lele terbang sik kae lho, tulang-tulange rine goreng kok enak dipangan. Kowe bojoku tak tukoke 10.000 senenge. Biasanya kan gurame terbang kok lele. Lele bebe rito iki lho. Kok iri. Sing digoreng iki dong. Enak kali Pak mau ditandai. Pak Marji. Ayo, Tin. Ya. Ayo, Tin. Anise lara ati
Sak lembar ae Mas, maksudnya sak kuliah gawe. Sajake katon. Langsung baru blong. Neng, aku udah kuntak nih. Iya, Cok. Ya. Ayo ya. Iki siji kali. Dangdut slow ya Sak. Enak banget dijogeti. Enak kok. Wah lah ya, nanggene iki kok banget enak ya. Bila Pikiranmu kok ada di kowe ta? aku kayaknya Jawa dulu kalau begini aku Apa? iya sono zaman konangan utang ya lho Apa Ayo. Mbak? Zaman dijak nakal karo dalange kuwi apa? Dicari. Eh? Zaman semono ya pengen jujur. Aku mau bojomu. Bilane bojomu ki lak nang Suriname. Terus? Di video call aku. Terus? Begitu video call. Melayu lah. Ya nang padangan. Nanti Mas, aku nang sawah. Nenepi aku. Nenepi kok nang sawah ki kaya Kalau enggak bunyi halus. sing biyen ya wis biyen. Biyen. Saiki wis tuwa don Kabeh iki demen dilakon. Wis bojo tambah nakal. Aja. Ayo Sa. Sayang. Wes. Good night.
Matur Eh. nuwun. Renmu. Oke Mas, Mbak. Sebabnya mau bisa. Oke, satu demi satu di Satu demi satu udah Pinangkani ya. Iki sing hot-hot wong loro iku lho. Iki Ya kan kurang emang Pinangkani kamu juga panitia. Apa? Apa Mas? Bapak Buleng iki mau Pak boleh apa nih? panitia ini opo jenenge kuwi. Sik brungose sak kene dunggu. Arep ngono kok bajing loncat. Oh bajing loncat. Sama Mas. Pinangkani kan mbok wedok. Mbok wedok wis sepuluh bajing. Maksudnya kulina Nembang nembangnya bajing bajing loncat. loncat. Sing kulina aku iki jane ya dalangnya dhewe. Ra wis ora. Di Ada Bu. Spotify boten iki. Sepati. Iya. Sebendalu Mbak Ayu. Iya sekendali. Mas Daryono Samiran. Ini lagu bajing loncat ning iki lho ora ana apa-apane dadi aku ya ora iso Ora pas aku kok ora apa-apane. Mau kita Mbak Oriza. Buras no. aku ki Iki sing ame ana aku apa-apane. dadi lidas nyambung to. Nek ana apa bebungahe ya mesti tak caoske tak Lah ya kete. piye sebagai dalang ki piye? Ya ora, aku apa-apa Joko Tombo iki wis ngerti aku. Iki wis tanggung jawabe Kang Daryono. Wis mbuh iki aku. Ini surate di surate. Waduh. Surate di Gusti. surate. Iki. Kene. Wis kerasa didelok. Lho ana, Pak. Ra, Wis dititipke jalane 500. wis sambung gelap reng aku. Aku dadi wong lanang tak usahake jujur ya. Iki Ora ana duite ya. Wis. ana 500. Ning yo gandeng Pak Daryono, Mas Guntur lan Bapak panitia wis kersa kuwi ndawuhi awake dhewe kabeh santene ya dipinangkani. Atur sedawon. Pokoke ana ora ana disyukuri. Wis ana disyukuri ora ana ya disyukuri kok wong dadi wong iki nrimo. Ana ora ana tetep njaluk wong bojone ra. Lah iya. Ora ana ya tenono ning omah. Oh, nang omah areng apa? Meres susu lanang. Tak keres sing. Bahasa Inggris dong ora saiki. Tak tes bahasa Inggris. Tenang ora. Heeh. Apa? Apa? 2 mobil adalah 3. Inggrisnya apa? Tukar is kok tukar istri. Ayo iki bahasa Inggris e. Oh, denian ngono kuwi. Ora iki tes bahasa Inggris. Oh, ayo. Aku kurang piye? Diana. Aku kurang piye aku Jadi panggone. Oh iki ning bahasa Inggris ya, Bu. Ora bahasa Inggris, bahasa Inggris. Iki ora dimaksud apa-apa. Aku kok kunci Inggris sisan kok. Ayo. Kowe pengen musuh netizen kok. Apa? Netizen ora tau tepung kowe kok. Pitizen. Netizen bukan Netizen. Dekai. kan mau ke kelar-kelar wae ke bareng daerah apa tekan. Lah, biasanya mau dahar bar mangan apa to? Iya. Saiki nganggo dahar-dahar. Karena aku diprotes. Sama lagu ya. Dipinangani Bu. Lu bawa bajing loncat. Bawa bajing loncat Mbak Ayu. Pak Daryono kuwi nek arep anu tak gelem dhewe. Pak Dar, pripun Pak? Nuwun kawelasan. Ya ra dikai dicukur proses. Ya cukuran. Aja dicukur. Cukuran. Ya. Gunung galunggung kok gunung-gunung. Seneng banget ora gunung. Gunung-gunung ya. Gunung kuwi.
tegese iku lagi reklamasi. Diterjemah. Terjemahke reklamasi dhewe. Gunung Galunggung iki Gunung Galunggung. Oh iya, jenenge ya. Arane Gunung Galunggung. Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Barat rasa di Jawa Barat. Sing Barat apa? Gununge Ditambal. Ya arep nambah iki. koyo panci wae. Tambalan akeh kok. Oh, ada. Arek sik saya apa ora? Ditambah nang koyo. Yo coba panas mau. Ini tak balik. Oh, seneng banget kok nek nyeksa wong wedok iki. Yo. Lah aku sing duwe. Ketane wis jelek iki. Brindek iki. Semangat ketujuan. Wah, Gunung Sumedang kesenggol. kok kesenggol? Ditunjang-tunjang. Oh, ketabrak. Kita berapa? Telaga. Apa? Telaga. Ya telaga. Nggon banyu. Sekabayana. Orang hahaha. Wayana ya. Sokai seneng. Wayana. Wayahe. Iya. Wayahe. Wayahe apa wayahe? Sokai langsung di. Rembecik Bagi. Rembecik. di tengah gua junjungan. Kaya uga disawet karo Ibu Suntari Ukara. Oh, nyuwun apa? Ora nyuwun apa-apa. Nyawen. Nyawet dienggo panggalan. Bapak mau jalani. Lah sik mayang aku kok. Ditanggepe dienggo sapa? Lah kuwi kok duit kenakalan, Duit lanang. duit lanang. Gawanmu ki 20 lho Pak. Ape. Iki bloko ape. Wis kok. Bali minggat saka kono. Mirang-mirang. Iki nek iki apa duitku lho Pak. Iya. Jan kowe wong wedok sing ngurupi wong lanang. Jujur kok ya. Jujur aku Pak. Jujur. Malah apik kaya jenenge bojo iki jujur. Kurang ngene ngono lah. Omong dhewe lho. Iki wong wedok sing ngurupi wong lanang berani gaji. Lah Jan, Lah kuwi menyang gawangan ora ndek duit. Ayo tuku gawang kok wis ngenyang kok duit kowe rong gablek kok wis kenyang. Kita juga kan kok dimong sik demung karo iki. Iki nggone dhewe yo Pan ya. Wis nek dalange belanjane dol wae. Nek perlu saiki, Apa? mbok pajangan kene ku apik. Ya. Pundung turis sungkur lan sungkan. Tadi. Apa? Tatin kono raup nang segara. Angop kowe sajane. Oh, pas Lho, weruh lah karang ya. Jopeke tirik-tirik kok ya. Manusiawi lho angop ngentut apa meneh? Kaya aku nek ngene iki barang aku mak terus lho ngentut jebule. Ya ora sing ngentut kuwi sing ora ngentut awakmu kok. Aku tenan aku sulet-sulet tenan aku tenan. Ya kono nang pinggir segara kayak madhep mawon. Lega kok terus nempelne kene Pak. Sira. Ya. Kira Mas Kabarani. Tarim, tarim, tarim. rem-rem golek iki. Tarim ada gamayana. Nganci, nganci. Apa? Ora ngece. Lah, nganci ki teges apa?
Sing ayo. Sampeyan sih aku. Mari Kowe wangi lara apa dici iku ya jul. Baju cempolo. Baju cempolo bablas. Nah, sikil pemerah ya sikil toh. Iya. Sikilmu ora iso to piye? Iso dijapit cempolo ora tojo celak ngono langsung gagal otak. Tenang sikil. Hah? Wis ya baju kok. Nganci di negara di Coba sik buka saron sik kae. Sing kae mburi dhewe kae sik ora apal notasi. Sing seru.
bajing loncat. Wis, kon enggak boleh. Iki kabeh panuntutan Boko siji wis dipinakani. Nggih. Iki sik saka Pak Yono ngablak iki dipinakani nyuwun bajing apa nyuwun sambel kemangi. Sing diaturke ayo Pak Atin.